Tasih sekolah. Tasih. Oh, wonten pundi isi nama? SMP. Eh? SMP. Lelah, SMP. Kok iso lalahi ngopo karepmu piye? Ora percaya to. SMP kok lalah iki apa keberangas apa ketua ketuan nopo? Apa SMP semene iki terus gurune kaya ngopo? Gurune ya sak jenengan kuwi. Ya kados jenengan iki. Kok disawang prayane we bocah wayahe ngeduk SMP. Jenenge wong ki ende slogan dhewe kok dhewe sepisan lho. Eh? Sampun medal pisan. Oh alah sampun manak pisan. Lah pripun pengen pindho pripun? Terus aku mbok kapake. Ya wis kono. Nyanyi pesinden nek perawane nyekle miki ketok. Piye? Penceng ae. Weh. Lah kok iso? Iya enggak. Samar nek tiba nanti nek sing di bojone oh no santai marane apik cilik kok di bojo meneh sing lanang sing ben ra krasan ngene ning omah lah kok iso urusane iki apa luput sithik bengok meneh dah minggat kena wis ya ora suarane apik ora terus njur nyuarani mboten iya ning didit none ambuh
monggo. Ngaturke panuwun. Ya. Luar biasa tenan. Ya. Ki mau gending pambukane utawa tembang pambukane nganggo tembang Pakde. Ya. Lagu lawas ning diaran semen meneh karo seniormu penjerane Mas Mara Bayu Sugati. Mula aku ya ngaturke panuwun ana ngersane penjerane Ki Mara Bayu Sugati sing wis kepareng nyumanggakake awake dhewe ngunekake apa tembang Pakde sing diaran semen karo beliau ne. Ya Mak. Ya. Ngaturke kula nuwun, Nduk. Ya. Sowan ana ing daleme penjarane Mas RT. Weh, sapa? Mas Agung Dwi Prabowo. Oh, ngono. Ben iki sowan mrene ya Mak ning kuncen kene. Wis aku kaya mulih ning kandangku dhewe. Ha iya. Kandang padak kowe iki apa ora eh? Ya karang aku kecil iki mapan ning kene kok, Nduk. Iya. Taun 2000 lagi taun 2013 aku hijrah ning kutha Ngunut ngono. Iya. Dhisik cilik aku ki ning kene, bayi lahir umur 2 taun setengah terus go rene. Iya. Mula ya karo warga kene iki wis jan wis ora asing. Iya. Ya mung aku ki anu, Nduk, ngapa? Ngerti piyaine ning sok wis lali jenenge aku ki. Wo. Lah iya dadi kaya reti sapa ta iki kok ora reti jenenge aku ki. Lah iya ora apa-apa ta, Mak. Karang wis suwe banget ora rene. Wis suwe ora rene. Tur bapakku ya wis resign saka pekerjaan. Wo. Lah ngopo? Ana sing luwih menjanjikan nih. Ulambimu ya ora nduk ya mergo kesel ta ya. Nek wayangan bembengi terus esuke mangkat kerja ning lor gunung ki ora ya. Awake rak yo ngrobyok. Lah yo ngono. Heeh. Sing wigati kudu kuwi. Ngopo? Ki ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ing Cawas Klaten kene. Iya. Ya wis aku ki cilik aku ning kene ngono. Iya. Dadi aku iki napak tilas ana ning kene, Nduk. Oh iya. Ki nang isor asem kene gelar kelir ana ngersane jane Mas Agung karo Mbak Tia. Iya. Wah, piyai sing luar biasa.
cilikanku iki sing gula mentah rono-rono ya Mbak Tia kuwi. Wo ngono. Heeh. Saiki wis suwe aku wis suwe hijrah ning Gunung Kidul. Ah iya. Neng kok rumah saku aku kuwi luwih cocok banyune banyu Jawas. Ah iya. Ya ora apa-apa tuku lemah ning kene esuk kok. Ayo sok nek wis rabi kok golek omah kene, perumahan-perumahan apa ngono. Ah iya. Ki acarane Walimatul Khitan utawa Rejang Irnawa Supin lho. Iya. Utawa acarane iki lho. Walimatul Khitan. Rejang Irnawa Supin sing disuwetake Mas Agung lho. Ya putrane to ya kowe iki kok ya nalarmu ki nggonen lho. Iya, putrane Mas Agung karo Mbak Tia penjenane Dik Devano Putra Prabowo. Wo ngono. Heeh. Wes. Wis kepareng disupetake, Mak. Heeh, wis diislamke, wis dibuang penyakite. Iya. Ya mung muga-muga le supet ki ora tuwuh neh. Wulang opo? Oh ndak kaya sing ngendang kuwi sesuk iso-iso. Lah apa sing ngendang ki sunat? Sunat pindho kowe anak arep reti Mas Roni kuwi. Iya. Disunat ki lah kok tuwuh meneh, lah kok pulih kaya meneh. Akhirnya sunat neh entek ki ragat meneh. Ha iya. Wis ora apa-apa wis. Dongane kanggo Dik Devano Putra Prabowo, Nduk. Iya. Muga-muga sakwise dikitanake iki dadi bocah ingkang tansah iso mikul dhuwur mendem jero karo wong atuwane ya panjenengane Mas Agung karo panjenengane Mbak Tia. Iya. Dadi bocah sing migunani tumrap agama, bangsa, sartane negara. Amin. Ngibadahe sing tekun, wis sunat ki tegas wis akil balik. Iya. Salat ki diwajibke. Iya. Aja kaya wiyagaku iki wis do sunat kabeh. Gerang-gerang kabeh ning salate sok kadang ya ora apa-apa karang keyakinan, Nduk. Iya. Iya, Mak. Ning koyoke pengendangmu ki lagi wae Islam to, Mak. Mbuh. Wong maune pinatut kok keyakinane ngono kuwi. Ha iya, ora apa-apa keyakinane dhewe-dhewe. Ning ya wajibe minangka umat muslim ki salate kudu sing tansah tertib. Iya. Salate tertib. Ya, selawate ajek dongane kenceng insyaallah mengko pajirone ireng. Iya. Iya. Iya, Mak, ya. Luar biasa tenan wis aku ora iso omong apa-apa tenan. Kejaba mung ngaturke panuwun ana ngersane Mas Agung karo panjenengane Mbak Tia weh sing panjenengane pancen bener-bener luar biasa. Iya. Ki ngaturke sugeng lenggah ana ngersane tamu undangan dhepun Bupati Klaten. Iya. Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI matur sembah nuwun. Iya. Pak Camat Cawas dhepun Bapak Dr. Andis Muhammad Priyadi MSI. Iya. Uga kepala desa dan perangkat sekecamatan Cawas matur sembah nuwun bengi ki rawuh kabeh. Iya. Ora baen-baen menyane Mas Agung karo Mbak Tia kudu piyai sing baen-baen iki nyatane iki undangan iki sing diundang iki 1200 cacahe ning sing rawuh iki mau luar biasane 1500 nduk. Woi. Ah sing olah-olah mumet. Ha iya. Ya ora apa-apa, nyatane lancar kabeh diparingi gangsar lancar wilujeng mung kari dongane mung kari bengi iki suka pari suka nduk. Luar biasa. Alhamdulillah, Mak. Heeh. Uga ngaturke sugeng lenggah wonten ngersanipun Bapak Dr. Andes Haji Edi Sasongko SH minangka DPRD Klaten. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Piyepun Pak Bupati Sepuh Klaten, piyepun Pak Haji Sunarno ya rawuh. Ya. Matur nuwun ya, Mak. Heeh. Ya salam-salam kanggo keluarga Mas Agung kalian Mbak Tia. Miwas sedaya warga ing Laladan Cawas kadang-kadang muda-mudi karang taruna. Wis sing aku dhisik jaman aku ning kene isih cilik-cilik saiki wis padha berkeluarga wis aku wis pangling kabeh, Nduk. Iya. Ngaturke panuwun. Ya. Kanggo Man Satu Gunung Kidul matur nuwun salam-salam. Ya. Nggo paguyuban Mandagyu PDKY uga ora lali, Nduk, uga kanggo pamirsa live streaming sing mapan ing ngendi papan. Ya. Ki padha karone kanca-kanca kita ajak nyambut gawe ning omahku dhewe. Ya. Dadi ya wis ora sadu ngarep apa-apa cah. Wis ning omahe dhewe wis ngono wae wis nyantai wae. Sesuk ki bakale ya duwe gawe. Padha disambati ya kabeh ya wis pokoke luar biasa wae. Ngene, Nduk. Ngopo? Aku ki kelingan ngopo? Zaman aku isih urip
neng kene mapanku neng daleme Mbak Ani karo daleme Mas Putut. Kuwi neng ngendi sisih ngendi? Neng kuwi lho. Kidul kulon BRI kuwi. Omah gedhe. Kowe ngerti kuwi? Iya. Aku mbiyen kenggone kuwi. Welok. Lah iya, Mak. Kowe ngerti biyane Pak Putut? Ngerti. Sing apa? Pak Putut Ayu Swalayan? Heeh. Bapakku. Apa bapakmu? Andane. Wo. Oh. Ambe ngandane kok bangga. Wene bapakku ki wis kerja ning kono ki wis 2004 e. Wis 20 taun e. Wis senior tenan e. Ha iya. Oh tenan bapakku ki arepa wong e cilik malah mau ketemu Mas Agus, Mas Lurah ke mau. Aku kok saya cilik anakmu payu kok ora dipakani. Nek sekarang ya pikiran ke Mas Agus sampean ki ya kaya ngono pindah ning Gunung Kidul malah saya cilik, saya cilik. Iya, ning arek ngono bapak kae. Sekarang ya nuwun sewu ora kok ngapik-apik ora kok mengunggul-unggulkan iki ora. Ngopo? Kerja ning Ayu Swalayan iku wis 20 taun. Iya. Padha karo wis iso disebut senior. Iya. Karyawan-karyawan liyane sing nyar-nyar iki nek ketemu Pakku sembah sungkem kawula kunjuk masker. Ha iya, gleleng, gleleng. Iya, kecile cilekanku ki ya dolananku ning toko kuwi. Iya, dhisik tekaku ning ngono kae sing gandeng karo MI kae. Iya. Wah, dhisik aku ngleleng, Duk. Ngopo? Zaman poso-poso ki rak mesti rutin TPA saben sore. Iya, aku TPA ning Masjid Kuncen ki aku ngantemi anake wong bosopo. Iya. Saiki sing tantemi. Mbuh sing wis kaya ngopo saiki aku radong. Tantemi wiringane tenan kuwi. Neng akhirnya aku yo ngalah kalang aku ki ngrumangsani wong digdaya to engko ndak. Iya. Lambemu lah. Yo meng gegojekan sembur-sembur adas lho. Iya. Oke banget pengalamane tak critake nalikane aku urip nang kene iku oke banget. Iya. Lah iki aku iso kenal sing jenenge wayang ki yo eneng kene iki. Wo ngono. Aku nek ora urip nang kene ora digawarene karo pakku, ora gawarene karo ibuku, aku ora mungkin kenal sing jenenge wayang. Iya. Zaman semono lawang omahe Mbak Ani kae. Iya. Sing lawang buri kae tripleke dulcuwil. Iya. Tak cuwili tak bayangke nek iki wayang. Iya, wis tak prang-prangke nganti ngabluk kae. Triplek, triplek. Kuwi pisanan ketemu, kuwi pisanan ngerti wayang ki nek kene. Eneng kene. Zaman semono sing tak setel iki kaset. Kaset dalange bidane almarhum Suwargi Ki Sugino Seswa Carita Banyumas. Oh ngono. Ha sing tak apal iki anggere wis Netra Margata Lir Surya Kembar ngono kae. Wis seneng banget aku. Ha iya. Tenan kuwi, Mak. Tenan aku ora ngapusi ya. Seksine oke kok ning ngene ya. Ha iya, heeh. Kuwi terus apa neh? Oke meneh. Iya. Aku nyek nyeritake wis tekan esuk iki wis dawa lehku cerita lelakonku karo lakone. Ha iya. Terus aku tekan ning kono kuwi. Iya. Lah, aku luwih gleleng meneh ngene. Ngopo? Aku ning kene iki dhisik juara siji lomba dan. Weh. Kowe kuwi, ha? Pialane enek ning omah. Taun pira kuwi? 2012. Sing dadi panitia ya Mbak Tia. Mbak Tia kuwi tenan wis. Kanca-kanca iki do iso adan apa ora mbuh aku rada. Ya ora kena ngono to, Mak. Eh ya gogojekan, Nduk. Guyon pari kena sembur-sembur adas. Iya. Ki bintang tamune wis rawuh. Iya. Nyeritake uripku dilanjut mengko meneh. Iya. Mergo akeh ora enek enteke. Iya. Ki bintang tamune sapa, Mak? Jane Mas. Aku ya nyebut jenenge wis ngempet guyu ya aku. Sapa? Mas Bagong. Wah, jan. Piyai kok demenake. Omong agi udut semu Nepal, Pak. Iya. Mas Bagong karo sapa? Karo mbok ning Ganden. Oh iya. Heeh, wis. Jan ngopo? Lambu. Sing tanteni mek kuwi. Ya, disepati, Mak. Heeh. Sepati apa? Serampat wae, ben awak semono kon njogen serampat. Iya. Kira-kira arep ambruk panggunge ya wis rawuh. Kuwi abot tenan bali. Oh, penjane Mas Bagong Glontor kuwi bintang tamu sing berbobot tenan. Iya. Ha, nah, monggo Mas. Jumeneng Mas. Monggo sepati ta. Mas Bagong.
nesu terus nesu rasane wong mbok ngelingi nggih kat mau cerita awake terus eh cilikane jari neng kene lah ya neng kene tenan kok apa bayi buangan kowe iki ya ora bayi buangan aku lahir neng Gunung Kidul terus digawa mrene dadi banyu wis banyu kene mau ora ngrungokke rong taun setengah ki digawa rene urip ning kene ki ket rong taun setengah lah kulino melu mbak siapa mau mas? Mbak Tia. Mbak Tia loh ciri aneh kuwi didusi Mbak Tia boso gede loh dijak adus bareng moh moh ngawur ya beda tak cakane kok lah kok iso beda wong padha wae aduse loh parpo padha aduse wong dhisik cilik saiki wis sakmono kok lho wong ya padha wae kok apa padha wae wong makane lho wah hebat piye lah iya kowe boso joget ngene-ngene mau kaya tenan kaya ular jati joget arepe aku jenenge joget iku kudune gerak ngene mau ngene-ngene lho dhisik awakku cilik ya polah ngene-ngene ya lah boso saiki gedhe ngene iki ngopo nek iso gedhene sakmono abot den alah maka ular jedung kaya jedung arepe kaya ngopo iki semangat bengi iki ya semangat daleme Pak Agung iki sing ndi mbah kok wedene ra elok-elok iki lho piyae iki nek sugih ya ngene iki lho ha iya ya to mosok lho lah sing andek BRI kono mau ya omahe kono mau Pak Agung iki sugih tenan kok sugih lah wong parkire teko kono kan genah ning omahe lho ngene kae lho omahe lho kok kono teko kono teko kono teko kono lho elok kono duwe masjid semono gedene pribadi lah ya wandane elok tenan iki bakune nderek remen nggih saged pinanggih kalih kanca-kanca melih heeh gene kanca-kanca Yusuf Ansor Ansor Laras Ansor Laras Ansor Laras nggih mundi dawuh Pak Agung sekalian Mbak Tia Mbak Tia wah elok tenan aku piye ngapa Mas kene-kene iki awake dibingungi to. Sing digawe iki sing ngendi? Ayo digoleki Mas Agung iki titenane piyaine sing bagus gak. Kowe iki aja marahi tratapan to, Den. Lah kok iso tratapan? Lah aku teko kene iki melu kowe kok kowe ora ngerti sing digawe. Aku dhewe iki mbok ya sumpah aku iki ya ora dong. Tak rewani celonengan sama omah iki wae iki. Aku iki kan didhawuhi jaman semono wis enek kira-kira 6 sasi ya to. Lah terus ndek ingi iki wis ngebel. Ngebel piye? Piyane wis ngebel. Ampun kesupen benjing-enjing. Siap, Bos. Lah, ndek awan iki lho. HP niki tak hubungi ya ora eneng. Wis ora iso gek fotone biasa niki enek gak iso. Lah jojo kowe diblokir. Lah ayo timbange kebingungan pupung urung nyambut gawe bali we. Aja bali. Anu Pak Bu, pangapunten nggih umpama urunan 2000 ngono apa ya motho. Ayo sergiler isin-isinke. Ya ora isin-isinke kenek nggo. Ha kenek nggo kowe iki marah ya wis mbok jagake sik. Jagake piye? Iki cetha apa urung kowe ndenge ya wis utang aku kok. Lambemu daglen didit tak utang. Alah alah alah. Eh kok sik. Wingi WA aku jare. Piye? Pripun? Sesuk ketemu tanggal 10 ning Jawas. Ning koyoke pas aku ra didit kuwi. Ngono jare. Mesti niku sing disambati kurang bersyukur niku. Lah melok kula niku lho. Wah, numpak montore tak bukake medun ya tak bukake lawang. Ya iya wong lawange mobilmu sempal kok. Dadi nek bukake ora iso kok. Ngono ya motor mbok ganti. Wah. Nggih, matur sembah nuwun Pak Agung dherek tedonga anggenipun gadhah ajat tasakuran wali matul kitan. Nggih, salam kenging putra. Iki nek tembunge Cina lan nyuwil cuk. Apa nyuwil cuk ki apa? Dalan banyu cuwil pucuk. Eh apa nek supitan ngono ki cuwil pucuk? Genah dilongi, tetep dilongi. Wah, pengalaman sing tak alami, Den. Piye? Aku ngitanke anakku. Bar telung dina ki anakku ki adus ning kali rombongan karo bocah-bocah kancane akeh banget. Oh, anakmu sing tetak ki mau. Lah ning kali ki dipaidu kanca-kanca. Heh, kitanmu ki ra dadi, mulih nangis klengkengan, Pak. Dipaidu kanca-kanca, kitanku ra dadi. Tetake ora dadi. Tetake ora dadi. Lho, tetak ki ya ngono kuwi lho, ngono. Ngeyel. Delok iki ngene bapak kaya ngopo ngono. Alah timbange nangis bocah mbok didoi. Bojoku ya mbok dudohke to Pak, Pak wong timbange gawe tangis bocah. Tak dudohke tenan, Den. Lah kok anakku malah ngene iki. Lho, beda to. Ngene Pak bapak ngene bapak jenggoten ngono. Eh, ora tak
digenahke. Piye? Bojomu ngomong. Iya toh. Mbok didutuhke toh, Pak. Bojo sing endi? Lah wong bojo kenane umroh bablas transmigrasi ora bali kok e. Anane ra bali kae digondol minggat wong. Mula aku dadi wong lanang santai. Ora ndek bojo santai. Kok santai? Lho dolan nang Klaten kok. Nang Klaten ngopo? Nang rendeng iki ngokeh. Oh iya ya nyatu seket gede-gede lho mas itu lima nih karo kono, kono kan wis senior itu oh lah oke wis apa mas kanca kuplek ki rono ki eneng yo melu grup iki apa iya ae kita ae eh yo ra mungkin wong mase we aline kaya ngono lho alim piye iki anane alim iki mergo duwe kelainan karo kanca-kanca kok iso kelainan pengender ansor laras iki hebat lho iki sudurungu kok iso gendir iki lho dirasane ora nesu meneng ae wong budek kok. Krungu dengaren kok krungu ya. Iya. Muga Kang Putra ingkang dipun kitanaken dados putra ingkang saleh. Amin. Miturut dumateng tiyang sepuh kekalih. Sakinah mawaddah. Sakinah mawaddah warahmah. Kagem bapak lan ibune. Rungokno sik to. Iya ya, dengaren kok iki ngomong isone nglakoni angel. Lah iya. Lah mergane arep sakinah mawaddah warahmah iki terus ora ana piandelik sikik kuwi kok ya. Ya ana jan. Lho lho wis entuk eneh kok, Bro. Wis sing kleru iki kae pakku. Lah piye kok iso? Aku sungkem dadi manten pakku iki ngomongi sithik ning jelekit. Piye? Jenenge pak kok. Aku sungkem iki pakku ngomong ya Le, muga-muga anggonmu mah-mah ora ning apa-apa. Bolaya. Mula sakjane ora gableg apa-apa bojone ya minggat. Kuwi salah dongane wong tuwa iki ngono kuwi. Mula nek disungkemi anak iki ndongake sing ati-ati sing apik. Lah kowe ndek ben iki pas disungkemi anakmu iki kowe ngomongmu piye? Pas disungkemi anakmu mantu pas dadi manten iki lho. Kowe ngomongmu piye kowe? Aku nangis. Lah kok kowe iso nangis iso sak wong sakmono nangis kabeh kan. Aku yo melu nangis kae. Jan iku ora ternyuh, Den. Piye? Lah iki sing bangeten iki mburi. Kok iso mburi? Mburi maksudnya mburi omah. Ora pulek wong kayune ra disugokke kae iki kok. Oh, tak kira ki nangis mergo iki. Nah, ngomong sak ngomong kudu ngati-ati. Ngomong kuwi padha karo donga. Nggih. Ya bojoku minggat ki lak ya aku nek ndagel karo kowe karo gareng tralala kan ngono kae. Wah. Aku ndek bojo ayu ngene iki, Kang. Aku wegah nyambut gawe iki wis tak dol. Aku lak ngono kuwi to. Iya ya. Kayu tenan. Ya mbok dol tenan. Mula ngomongnya ora tak dol jane wong digowo wong kok tak dol ngawur. Berarti diutang. Santai. Jane lumayan lho cah kae iki. Ya lumayan dong wong kae dekek lho ya bojomu kae. Dekek lambene lho, dekek umume pipi. Lah kok dekek kok ngisor irung kae? Ya kae gruwung kok. Oh, guwing to ngono kae iki jenenge. Guwing ngawur. Oh, lah ngomongmu jare wah bojoku dekek. Oh, nek nek manise ora kalah karo bojoku. Lek manis. Gingsul nek kaya sinden-sindene paling siji loro. Lah, oh bojone Bagong. Piye? Gingsule sak cangkem. Nek kae ngono cangkeme kemunduran, untune kemajon. Ora kok gingsul sak cangkem kae iki. Aku arep muni mrongos isin. Aku nyeluk aku mafah. Mafah furang. Mula ndepen iki ning ning balapan arepe ning Yogja mbok kon antri karcis to kae. Yo ngisin-ngisin ki wong. Ngisin-ngisin kae wong tangane urung mlebu kok untune notoki kaca. Apa cangkeme bojoke nyat kaya ondo ngono etek-etek-etek. Yo kae iki melu kuliah ning UII kok. UII. Apa wi? Untune inguk-inguk, Mas. Tangira universitas apa? Alah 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 wong lah. Yo. Aja mbok rasani wis penak nggone. Iya to. Wis wis tenter mayem. Wis karepe lah wis rasa ngrasani. Lah iya. Ngopo ngrasani wong gojek karo kanca-kanca penake kaya ngene. Lah iya. Alhamdulillah iki aku wis nderekke bose Gunung Kidul. Iya. Nggih lho Mas sak niki Bagong nggih pinter dalang. Pripun? Pinter dodo lho. Coba. Coba, ini, coba. Ini piyai kene ya ben perso ben mireng. Belok 6 ya, belok 6. Lho. Belok 6. Heeh. Digendari sing budek. Ben kira-kira kowe iki mayang ben digendari sing budek anu masih sing ganteng. Sorry lho Mas. Ya coba. Gagyat risang kapirangu. Lho Mas, ya toh. Rinangkul kinempit tempit. Kinempit kempit kok kinempit tempit. Mah mah gah gah.
piye ana sing bener to. Eh sik pisan kas baleni. Baleni ben karep. Ben coba kok nek salah ben salahane karo dhewe. Gagya trisang kapirangu. Bener. Rinanggul ki nembe to empet. Kempet sik. Kagya trisang kapirangu. Rinanggul ki nempet kempet ora te. Kempet. Ora te ning kem. Kem ora tem. Oh lah kok. Lah ora di tempet kok malah ra kempet. Ngawur banget. Apa kempet to lho. Kempet ora. Kempet tempet ngono tak ngira. Kempet bundalang ki ya angel. Angel. Kok kelek. Aku ajar ndalangi wegahku digojeki karo cah-cah penonton kok mburi ki lho. Lah kok iso? Mburi kelir ngono. Wah, aku arep ndalang ngeprak ngene. Wah. Dualange swalake gedhi-gedhi. Salah matane iki ya. Lah orang kowe ndek ben kae ngolah gek lungguh ngene kok iki. Lah langsung jerit-jerit kae apa gek ngarep nek gitu. Biting pirang-pirang kandhane kok dicuthiki cah-cah. Wah, salake dalange, salake dalange. Salah apa? Klengkeng kowe wernane kamu kethek kok. Gen ning lak mateng. Iya, saking kowe iki. Lho, ning yo lagi iki lho, Bagong lemu tenan. Lemu kuat lho, sikile lho sekrope pirang-pirang. Sekrop matane kuwi ya. Ben kuat. Ben kuat lambene genah bekas koreng ngono kok. Oh, koreng tak tak. Ngene iki mertandake wong lanang iki kerep wiritan nek bengi. Nah, tukang silo. Ha, anggar wong papat ngene betah banget aku. Lho, kowe iki aja ngething wong main lho, Den. Lah, wong main kuwi larang lho. Wong main kuwi engko nek sadar kuwi apike ora umum ngungkuli wong sing apik-apik. Weh, apa? Mergo wong main kuwi ya dijikuk ngono nek wis sadar. Bung iki wiritan donga betah. Oh. Kerep nyekel kertu. Ngono ya. Arep nyekel kertu ki mau. Meleke ya betah kerep biar-biaran. Sedekah los kerep kalah. Iya ya. Heeh. Kulo nek arep sedekah los do maino sing. Elek kuwi. Kuwi ora pareng kuwi dilarang karo pemerintah. Mula aku saiki wis ora main apa wae, wis tak ilangi kabeh. Wis apik. Alhamdulillah. Ngeslot aku saiki. Eh ya malah. Eh kuwi malah kepunjulen kuwi. Saya marah e. Golek hasil kok ya. Penting dedet. Lah iki kanca-kancamu lho sing gawene mendem monggo kowe lak dhisik ning Pekonang ya. Gawene mendem, gawene main dek enek sing main perempuan ya to. Wah. Hei, main perempuan ngawur wong wedok kok nggo dolanan. Lah jaremu kae? Ora apik wong main perempuan. Lah apike? Apike ya nggih mainan. Lah ya malah padha wae. Ning ya alhamdulillah krungu kabar lho. Kanca-kancamu mbiyen sing main sing apa saiki wis gawe masjid ya ta wis do mendem wis do wis anle yo gawe masjid alkohol apa apa tak Alfalah kok alkohol lak tapuk lambemu. Alfalah. Aku ambek urip ning Bekonang Den. Najan nggon ciu, aku ora tau ngombe. Alhamdulillah jenenge jempolan kena dicontoh tenan. Ning aku gawe. Padha wae. Beda Mas. Bocor. Bedane opo? Gawe karo ngombe ki beda. Nek ngombe genah kuwi nggo ndem-ndeman. Ning nek gawe ciu ki didol kanggo obat. Obat apa nek ciu? Keju kemeng sangke cacahe ora gobat diombe ukul-ukulan ora keju kemeng sing mari. Terus entek seliter ngono mesti kejungkel-jungkel. Oh, asline iki nek ciu ki dienggo obat keju kemeng. Keju kemeng nggo bobok. Pokoke nek wong lungguh kesuwen keju ngono di boboki karo kuwi. Iya, kaya sinden ini nek lungguh suwe mesti kan ya kelet. Terus diboboki. Terus diboboki ngono. Lah nek upama gringgingen to biasane ngene iki kan linggih kesuwen ngono kan gringgingen ning ngon bokong teko sak andi-andike ngono ya, to. Ngono kuwi terus disalep. Disalep nganggo apa? Boboki ciu ki ya mari Mas. Oh, lah nek upama wong plikaten. Heh? Wong plikaten. Plikaten kok plikaten lambemu ngomong celap-celup kuwi wong tuwa ki mbok kanggo tuntunan. Mbok nyawang dalange wis bocah lho. Pripun? Wong plikaten kok plikaten jare Mas. Lah iya. Plikaten. Andane kok. Ya plikaten bener kok lho. Kuwi ini kan ya plikaten. Oh lah kowe iki sing terane kocrok kok. Ya engko nek ngono nggonku plikaten ya. Plikaten kok plikaten. Iki piyayi Gunung Kidul kabeh lho. Ketok genah wong ireng-ireng ngono. Eh, ireng-ireng piye genana ora ya piyayine wis genana blangkone. Ya ndi blas rae.
kesuting ora enak sing muncek blas awak. Sing nyuting ki kon dhuwur ndelalah ki blangkon sing disuting. Iki kudu wong Gunung Kidul cengengesan. Lah iki wong ngendi to iki? Wong Klaten iki. Ya bener iki rada putih dhewe. Ngecene iki lho. Ning ya arep kaya apa wong ireng arep wong putih iki sekti wong ireng, Den. Alah ya ora mungkin. Wong ireng ya ora gampang kena lara. Ya padha wae wong putih ya ora kena lara. Alah sinden iki putih-putih gampang larane cemepak. Apa wae? Lara keputihan. Kowe krungu lara keirengan kowe ora enak. Lah iya kok padha kae. Ketoke duwemu ya mung kuwi ya, Gong. Saya gareng yo ngene iki punakawan kok. Napa Mas dawuhe? Iki saking Pak Wardoyo nyuwun lagu Lestari kagem Mas Agung lan Mbak Tia. Man balesi pun minggat. Maksudnya? Ya bojone kene Lestari. Sorry Dat, sorry gak roh aku. Anyel malah gawe lagu. Jenenge asline iki bojomu kuwi bojomu mbiyen kasine wong prihatin kene. Prihatin apa? Wong ya jenenge Lestari kok, Lestari. Pun minggat. Nggih, sugeng dalu kagem Pak Jufri Suparno ARC USA nembe nobar wonten apartemen. Wah, luar biasa. Nggih, jeng dalu, Pak. Iya. Nggih, diaturke sik disike, monggo jenengan milio sik jenengan. Sing alus-alus sik. Ya niken iki wong sing tak apali niken. Ya. Aku kok nek sing kono kok tak nggo keren-keren wae. Oh iya. Wengen-wengen ya Yuya. Engko nek konangan tralalam Bu. Ayo. Oh, ning jane kene nek nggih keren-keren malah bahaya. Lah kok? Lah wong isi tek keturon. Dadi gugah nek kira kok perlu. Nggih, Dik niken. Ya. Seperti, Mbak. Anu kanca-kanca. Sugeng dalu mbok dalu wah cakok cekli cekli kaya motor pitung tenan no. Kaya aku biyen yo ciut ngene iki lho Gong kok ciut yo yo nyeni ngene iki saiki ombo lesak niki iki kamben kok no. Apa kowe tau ciut oh ala SMP kelas 2 meteng ngono ciut ciute ya opo? Ala yo ra ketang sedelok kan yo tau perawan iki kok yo. Perawan kok kabe. Lah jagani nek yo go sing ingin. Kowe iki yo rapek. Ngono kuwi ora apik. Kok iso apik? Jagani yo go nek ingin. Wong dagelan sing bendina ora tau ditawani kok yo. Oh berarti yo ingin sampean. Lah kowe ora tak tawani anggere ning mobil ngobolno kok. Ngono kuwi mbok rasah diceritake. Lho kowe iki ngomong ngono kuwi padha mbuka padimu dhewe lho. Lah aku ngobol yo mbayar lho. Ya genah padake wanita apapun, wong ngene iki wanita syariah tak kandhani 600 tak potong. Dini kan. Halo Mas Bagong. Pesinden nek laris tertib nganti untuke dipageri. Gini kok bojoku tak koki mesti ini malah amblong cangkeme. Lah kok iso? Lah bojomu kae kawate kegeden. Kegelaku kan ya cedak silir tak tukoke 16-an. Ha iya. Malah deplong. Kok silir lho klitikan. Lho, silir kok klitikan. Lah iya klitikan. Pasar klitikan dilagen. Nembang napa, Dik? Nggih. Niki kula wonten permintaan lumantar WA request. Yeah. Dari siapa? Saking Pak nya Mas Wajanan Mas. Tulisane Bapak 3. Kok Bapak 3 lho? Lho, lha iki bapakmu pira nek anek Bapak 3? Ora ya. Assalamualaikum, Nduk. Waalaikumsalam. Oh, iki. Nduk. Request guguk asmara. Kowe iki kulinoe. Manganmu kuwi jam 3 mau aja mbok eling-eling. Lah aku mangan lak tertib. Kok iso tertib? Lah jare nek mangan ngono kuwi ora kena mergo ya ora kena kewan sing ana siunge. Lah ya manganku ra gondas ki aman. Kok iso? Nggon weteng medun pa nek siunge. Ya tetep wae haram lho Mas. Gubuk asmara Nduk, terima kasih transferannya besok dari Bapak Dr. Andes Haji Suprianto MSI Banten. Wah, nggih. Nggih, Pak Haji Suprianto kula sampun maca layangipun, lah transferan kula pripun? Lah wong WA kok ajak omongan lho. Transfere ya yang ngono aku to ya. Iya, iya. Ugi wonten malih menika saking Pak
Pak Slamet. Pak Slamet. Juraganipun bakmi Jawa Tawang Sari. Oh, Mbah Dul, Mbah Dul. Apa Mbah Dul wis jendal Mbah Dul. Oh, wah jan Pak. Nggih, Mas Jan sehat. Langganan. Ya Allah. Sing dikersake lelagon bakmi Jawa, jamu Jawa, cakepane diganti bakmi Jawa. Kedengaran ganti wong biasane mung siliramu lho. Ya mbok siji ya. Iki lagune apa sing diaturke? Ana tekan pundi rumiye? Sing nganggo bawa apa Mas tak bawa Mas. Bekas Kasmoro nggih. Oh ya, gubuk Kasmoro niku nganggo bawa. Iya. Wah. Lagi iki ana Bagong suarane apik. Iya. Apik yang kuliah disuarani tanggane. Wah, layak to. Kok ora apik nek ra nyuwara ngono dengaren. Sing apik iki sone Mas. Wee nggih. Sone hebat. Nggih. Video syutinge ya hebat. Lah nggih. Ya gur siji Pak Agung kirange Pak. Apa? Kipas angin. Loh, oke kan lo kipas angin oke. Oke kono wong kene ya gembrobles mili-mili. Apa salahmu kowe iki ya? Obah sithik mili, obah sithik mili yo. Aku yo Mas anggere obah sithik mili. Kan heh. Keringet kuwi lho, kan panas to. Lah ngono kudune kowe tanggape ing Sasmita nek obah mili mbok rasah obah. Kudu meneng wae. Pinter Mas. Ningkar ningkur. Sek pas ora iki disengan karo bawamu dik geser ngono. Olah kupingmu dublek. Sing sedarungku iki Bagong ya kok ora sing ngelir. Oh ben aku diarani. Lah ya kuwi lak kupinge dublek cah. Aku diarani sedarungku ya ben malah bangga. Wong sedarungku iki dawa umure. Lah kok iso lho urusane. Gusti nimbali ora krungu wong budhek kok. Ningkar ningkur apik wewe tane ningkar ningkur lingsem yen ke mutan lelampan kang kawuri tresna tulung tresna tulung nadyane ku bokas moro. Oh alah, mergo kowe iki arepe ngetokne iki to. Awet dhek sore wis WA lho. Kok bokas moro kudu tak tokke. Kudu lho, aja dinyanyike sapa-sapa. Engko aku sing bawa. Oh latihan iki. Aku ki ora latihan iki ning berarti karawitan ki hebat. Sakmunine sing bawa iso nututi lho. Nek iki ngono wis terlatih kok. Lho kowe ora mudeng sing ngendang kuwi lho kentuane. Ketua kok kentuane ketua apuk sisan. Ketua. Ngomong lincah-linci, ketua kok kentuane. Jan iku seneng ketua kok. Adek saide. Ora hebat. Sacul-cule diri iki lho. Mula jobaen-baen karo Ansor laras iki. Gending langgam dolanan iso digarap ora gur kuwi tok. Lah terus kanca wis iso digarap karo pengrawit iki. Oh wis akeh kedadeane nek kuwi. Lho, malah buktine ya to, andane kok. Aku ngerti ning mung trima meneng kok. Monggo diteruske. Aku yo ngerti kok. Ketok yo dari-dari mergo apa, Den? Primpen. Ayo sing penting ya primpen kuwi kok. Kerja samane. Yen lewat aku kelingan kubuka biyen tak goleren andeng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan. Yeah.
wae kebak cerita jroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara cerita wayang wengi nganti kakak rino gayeng ya Den ya lumayan kaya pengrawite yo hebat kabeh sarjana jek, seni kabeh jek timur kabeh jek nom-nom kabeh ya toh elok oh moga-moga tancah pinaringan sehat dirgayuswa kanca-kanca ancer laras ora maido ben beng iki lapse terus iya tanggapan terus kancane prei tanggapan terus aja ngono to jenengan ki yo ben bengi dadi bintang tamu ben bengi pentas jenengan ki yo rong karuan kok mbok menawa nek aku kaya dandan gur foto tok kadange mung pamer kok niku kok mas kok isa-isane ambo anteng didit anteng didit didit rante bojo orang popo didit rante bojo tuku orang bar pamer kok jari kurang nyatu seket gede-gede iki ora gablek bojo ta ora oh pancen bubluk tenan kowe lho durung ngerti apa piye to jenengan iki mas ceritane iki kapan napa sing ora ndek bojo kuwi wi lha ya tak kira ki ya bocahe sing ngempul kono kae iki jane kudune dipek anak ngono elok ya lho iki tapa anak ha sing ngempulke ya saiki wis ora ndek bojo iki jebul paguyuban proses pagebluk to iki lha nek kira jek cilik santai wae ya bukan cilik apa anake loro kok kuwi lha anake loro anake loro lah semene iki nek nggon aku urung wayahe rabi iki jek cilik ngono kok ora apa-apa ya disyukuri wong pancen lakone wong urip ki ngene iki kudu dilakoni ya engko nek kesepian tenan WA Pakde ya arep ngopo tak ngopi Den jagongan ngono lho sesama teman ini saling membantu ya iya iya wong bal-balan wae ana persahabatan ngopo kok kanca ora ya kudu persahabatan persahabatan ya apik gitu ayo cadetan
itu wong sing beduk ya Pakku dhewe mula ketok gayeng. Semar, Pak Semar. Semarno. Dadi Semar ya patut banget. Wah, begenggek tuwek-tuwek. Begeget. Oh, begeget. Begeget. Ganti ya. Begenggek. Kok taro begetuwek. Begeget, uge-uge kok begenggek tuwek-tuwek. Wis diganti. Aja ngisen-ngisenke ngono kuwi lho. Lah krungu ngono kuwi kok apa-apa kok ra peneran. Nempet ya ki nempet tempet. Ki mau pamundhutane Pak Wardoyo ki mau. Pak Wardoyo transfer 1000 sing disuwun mau Lestari. Lestari ya. Ayo Mbak Via dipinangani Mbak Via. Mbak Via dandan ayo kene. Ngeten, Mbak. Eh kuwi ya. Sugeng dalu Mas wis cocok iki apa togok ana tapuk sano yo karep aja karo to wedhu kuwi to lamun gara-gara to Bagong Bagong tek semene to Mas Bagong nun wis cocok mbok e gandeng sebagai sange jenengan Bagong iki limbu iki semene kok limbu to maksud e la iki limbu ku yo kur semene apa kurang-kurang lemu apa kurang kuru kurang semene iki kurang kuru ya kurang kuru kurang lemu nek limbuk kurang lemu dadi ora pas nek dadi limbuk ki aku cangik kudune cangik kok jebrot nggih sendalu dik sama mau iya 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 nek aku nek karo iki gak wani gojeki yo ora wani ya kowe apa ya kuplaki karo kae santai wae iki nambet gawe bareng ya. Iya. Dadi kekancan nang panggung iki kekancan. Oh. Ngono mlero. Ya go laris. Wah, kupinge kok itenger. Kese iso diganti laker. Jadi nek di syuting Jepang ngono wah mencilit ga. Kae iki bar ilang mulo kan dikeki tenger ngono lho. Bar ilang. Sing enteng nika to? Heh. Sing enteng to? Sing Jepang ae lho. Oh, mboten. Eh tak ora ngerti. Napa kok padake? Padake. Jalan didit e. Apa-apa wis to. Nggih. Disyukuri wae nek kira-kira kowe bosen uncake ngeten. Oh, ngoten jenengan aja buron. Jenengan buron. Oh iya mbok menawa kena engko tambah bedideng. Ya kiki jane kok ngarep ayu Den. Lah tak sawang kok mburi kok bokomu gedhe sisih to, Nduk. Iki ki kokean. Ya. Wong entro. Lah ya pas kok. Kuwi sing sisih ora bokong. Apa? Tumor. Kokean miring ngiwa lho, Mas. Ya sok nengen ora ngiwa terus. Ya iso tak pindahe barang nengen barang ya, Mas ya. Iya aja mung ngiwa. Badhe nembang napa, Dik? Lah nika wau panjenengane Lestari. Sampun ditransfer sih. Nggih. Lho, linggih kok krungu Lestari linggih kok. Ora ngono. Mutung, lagune Lestari mutung. Ketoke dalang cilik no keras. Ngapa? Woyo. Isine opo-opo enek, Den? Lho, graji barangnya untungnya mau ngobok graji barangnya pinjakan ini alah-alah graji barangnya tapi gawane peniti ya wuh, nek limbuan jebul ra nek dagelan ini ngereok wah, mangane paku atos tenan nih cari. Elok tenan penting didit penting didit ya mas ya okay. Wah kena, wah Lestari wong kon nyudo diomongi Pak Di kok pripun suarane kena apik ki rokok iki disudo. Kenane wis nyudo ya, wis nyudo ning gone kanca-kancane nyitok-nyitok anu ya. Oh, rokok kok ora apik iki, rokok kok ireng. Nah, nek pengin ya wis. Kenane rokok jingasu anu ya. Di Samsu kok jingasu. Pa pengen wis datang elek-elek lho ngono. Eh, padune. Iki kesuwe-suwe rokok ini iso tetanus kowe iki. Kok iso? Lah black lho. Black kok dirokok. Black kok diudut. Ora apik. Lah wong kowe engko ya lah engko meneng-meneng kono ya diakep. Akep piye wong Lestari lah ya aku terus udut nang kene. Ayo Lestari. Kok nyerik banget to ning kowe jenengan ki sami to mbok duet. Mas Bagong. Aku krungu wis mumpel kok duet. Mangga. Pun.
beber mewangi sami arom kembangi melati dasar bulani detari matur sembah nuwun Dikiyah. Isih nesuran jenengan. Mboten. Ampun rampung arep namung lelagon. Nggih. Lestari. Jan elok tenan. Ayo, Mbak. Jumeneng nang. Ayo, Den. Dene, Den. Awake dhewe nembang ya ora apa-apa. Ya. Enom tok enom tuwa entuk tuwa. Sapa? Ya kowe karo aku wis tuwa to. Oh, wis tuwek to ngene iki. Padha putune dhek. Ah, nembang apa, Mas? Apa? Lah manut jenengan. Nembang apa? Ragenan ya? Ya iya, pancen penak dhewe seragenan urung enek kok. Monggo garap gunung kidulan urung enek. Enek lho. Latenan Mas, urung enek. Lagi seragenan. Karo anu ngawi. Lah ngawi terus nembunge piye? Lu ngawinan. Ngawur. Urung enek lagu ya seragenan kok ngawinan. Ngawi iki bangsa Deni Caknan ngono kae lho. Niki nyatra pengalaman kok bisa iki kok. Ya gen penting dik. Cilik anu kurang teknik. Apa lagune Den? Lagune anu. Ki gelo lagune gelo.
gelo. Apa kok gelo iki? Sowan nang camas penak-penak kok gelo. Iki lagu. Kowe ora gelo ngono. Ayo gelo. Lho, wong sing pesene awake lho mau iki. Jare wis kadung latihan bawa. Lho, Mas, ngadmin Jaipong pun. Ngadmin. Kok ngadmin? Lah asmane sinten? Mas Mojo sing Jaipong. Monggo, Mas Desa. Kok iso desa? Mojo iki desa ngonku kono. Mojo iki wit. Desa ya ana Mojo. Iya. Yo Mas Mo. Ansor laras. Dinggon kunggoleki pot apote mama pengen ketemu alaiyo alaiyo nadyan adong tak parani ae mong nuruti karo ati iyana pancene ora tresno mbok yo kondok kondok sing prasaja gunging panuwun karo bapak-bapak panitia langkung-langkung kang keparang lenggah iki mau wah awake dhewe nganti dijemput teko kono goleke dalan teko BRI sembah nuwun lho Mas nggih mak teratap aku lah ngopo kok teratap iki gak ngerti BRI ngono lah ngopo ngerti loh, BRI kok teratap omahku wis difoto lho wah elok no nggih conto kok elok iki lho lah piye ta difoto ki aku 7 sasi blong lah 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 diagelan kondang kok pitung sasi blong iki lho nyonto aku iki kowe udahlah ketertib berarti wis ketut malan iki omahe wis ketut wah jane elok tenan aku seneng karo grup iki ngapa aku ngene kok dititeni war ngene melu ngono wae dadi nang nggon YouTube iki kaya grup ngene kok iya ngene kok dipodo iya kaya gawan ngono ya mergo iki sowan nang daleme Pak Agung piyayi sing sugih sedulur sugih kanca ya iki contone duwe gawe ulem mau ngendikane Mas Dalang 1200 sing teko 1500 punjul padha karo aku digawe Mas undangan aku gandeng ya Bagong nang Bekonang 2500 undangan weh sing teko 70 wong kurang serawong piye wong kowe sing bendina awore ra teko ngono lho lha aku ndek gawe kok ya ora moro ra sune aneh lah ya nyumbang aku saiki nyumbang 15 terus anakmu papat mbok go kabeh terus mbahmu kowe iki arep lha malah torok aku saya wong nyumbang ya sak omah melu kowe aja mumbal-mumbul ngene iki lha ngopo niken pekewu lha ngopo pekewu iki lha iki ne gedhe kowe lho Hei. Nek anu iki nek longgar kae ngalor, sinden kondang gedhekno ngawur. Lah kowe iki ngene-ngene dhek iki Bagong iki marai insecure. Lah iya. Iya. Ya, supaya gedhe ya diurutke. Diurutke di anti pijet. Ora. Lah, diurutke sing gender, sing ngegong, sing anu ora.
Lah diurutke dikapake. Lah ya diurutke. Kok diwo. Lah gedhe dhewe. Gang. Ayo Gang. Kaya ngene lelakonku. Aha aha ngono piye mau? Titi dadang. Ngono. Nang ngono sing siji ya. Atoto ngono. Ya kok iso atoto ora ngapa? Lah ya senggaan ya dikompleti to, Den. Ana mbok salah siji atoto ngono berarti. Ya oke. Kan kaya wong kecepit ngono kuwi mau. Atoto. Atoto. Tambah ya. Ya kok agar ngono salah siji atoto ngono. Pentas Arumas Bagong iku lebu kulak kok, Mas. Piye? Kulak, kulak bahan ngene-ngene iki lho. Seneng tenan. Anggo seneng ora tau ngajak. Nah sesuk tak ajak kok, tak rekomendasi. Ya. Ja adus. Ayo, Den. Ya. Hati-hati iki lho, Malik laras lho iki mau iki. Kaya ya. Kaya ngene lelakon. Dadi enek tambane lho, paten senggan saiki iki jane bajire tenan kok. Lagu penak-penak lho, kuwi sing ripto Mbah mantep kowe. Aduh wong, ayu wong senggane telatelo. Lah wong ya senggan iki senggan apa telatelo. Saiki aku ah nek iki telatelo. Beda lagu sing lawas-lawas ya. Prau layar, tawang mangu indah, aja dicewoki. Aja diplerok. Diplerok ta? Halah. Wah, ora kok ganti. Prau layane sing ya numpak aku ora mbayar. Aku saya ora genah. Kok lagu kok aja dicewoki. Aja diplerok. Iya ya. Wah, kowe iki kok. Eh,
Yes, Pak. Gocek-gocek ngene karo tetembangan meneh. Nggih. Okay, giliranipun sinten, Kak Mas? Mriku giliranipun wonten Mbak Yanti. Ya, Mbak Yanti. Mbak Yanti Kang Putih, Mbak Yanti. Mbak Yanti sing tengah. Oh, tengah. Kiwane Mbak Niken. Mbak Yanti. Heeh. Yo, seperti Mas. Kendalu Mas Bagong. Nggih. Pinanggih malih nggih. Nggih. Padahal ya lagi pisan iki ketemu nggih. Wis pokoke iki ngomongi ngono wae. Iya nggih. Tapi niki wis bendina awor ngono. Dik Yanti wis dalem saking pundi, Dik? Saking Gunung Kidul, Panggang. Gunung Kidule pundi? Panggang. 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 Ma apa pe? P. Panggang. Panggang. Nggih. Nggih nggih nggih. Panggang. Mriko tasih sekolah. Tase. Oh, wonten pundi isi napa? SMP. Eh? SMP. Lha lah, SMP. Kok iso lalahi ngopo karmu piye? Ora percaya to. SMP kok lalah iki apa kebrangas apa ketuwe apa? Ketuwe napa? Apa SMP semene iki terus gurune kaya ngopo? Gurune ya sak jenengan kuwi. Ya patos jenengan iki. Kok disawang prayane we bocah wayahe ngeduk SMP. Jenenge wong ki ende slogan dhewe sampun dhewe sepisan lho. Eh? Sampun medal pisan. Oh alah sampun manak pisan. Lah pripun pengen pindho pripun? Terus aku mbok kapake. Ya wis kono wong dibojo. Nah. Wong kok senengane tawa. Saya timbang anu ya cari-cari kesempatan. Badhe nembang napa Dik Yanti? Orang biaku, orang bisinden, de podo wae. Alah kowe kuwi anggar tak demono, astagfirullah. Bukan mukim. Oh, sasi sepi keloni meneng ae. Kaya ngono ya diomongke. Saya. Ngono ya. Lagune napa Dik Yan? Derek. Kok derek? Kok lagu derek ya rung eneng. Lah nopo? Lah karepmu kok lho mau arep nani iki apa ora mbok siap isik iki. Apa aku manuk jenengan Mbak Yanti? Gandeng jenengan mau le teko keri. Ya teko keri ki neng ndi? Kuwi mau mbuh neng mampir seturan po. Kula wau ki macet. Macet. Nggih. Macete manggon. Nggih ten lampu merah rek apa lho. Macet. Kabeh nggon lampu merah grabang macet nyok nyok. Hei. Ya mesti ki ya mandek kowe iki kok. Lah kula lak nggih mboten ngapusi. Macet, enten lampu merah. Yo kabeh macet. Jenenge kan iki ndek usaha. Dan sebab apa kok kowe anggere nang lampu merah kok terus mandek? Yo peraturan. Yo ora. Lah napa ora? Lah pripun? Mergo mbok rem, coba ra mbok rem lak aku terus. Lagune apa, Dik? Heeh iya. Lagune apa? Selendang biru. Kedep tes mak aku nyawang kendamu. Kedep tes mak apa kok mah guyu ae. Kowe ngger guyu terus sesuk aku seneng lho. Iya, apa Mbak Yanti? Enek sing ngersake iki bener apa ora to judul iki? Apa? Napa? Kok enek sing ngersake kok silir sumilir ku. Kitir sumilir. Kitir sumilir. Sumilir. Ojek mending kowe ndeben aku karo Petro. Ayo Mas, kitir sumilir. Iya wong Petro ra iso muni R kok ya. Kitir sumilir ya, Dek. Iya, iya. Wes. Monggo Mas, kitir sumilir Mas. Sah, kitir sumilir. Ang
nyuwun diganti kidir sumilir wis diaturke. Heeh, Mas Bagong. Wontase wonten pamundutan sesidheman mbok bilih ditenggole, Mas. Oh, sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Padha-padha le karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Iya. Ki diaturke karo panjenengane Mbak Anggi karo Mbak Yoga, Ben. Monggo digarap bareng. Lembang digarap BRI, monggo. Apa? BRI apa kuwi? Kur, monggo. Kowe iki apal men pokulino utang apa piye kowe? Masa Mbah Setia kok ya. Wis ngantek ketut bareng teke sik apa jaman. Monggo Dek Anggi. Ayo jumeneng Mbak Anggi karo Mbak Yoga disepoti Mak. Heeh, monggo. Mbak Yoga. Iki cangik patut. Ha iya. Pomo cangik wayang wong ngono aku seneng dadi dalange. Lah kok iso? Lah tak rogo kok ngisor. Ngrogoan. Dilakoke no. Oh wi. Sambung wajib dalu. Nggih. Aja muni ngono kuwi wis bayangku. Bayange piye? Wis kiri-kiri ngene. Mboten. Nah, iki kaya ditanggapke. Ngagem bawa mboten, Mas? Ngagem ben komplit. Iya. Ben iso dilepok. Kanca-kanca wira swara wong aku rapal. Oh iya. Ya Mbak Anggi karo Mbak Yoga ora apa. Ya, ya, ya. Nimas ngene. Ya. Tangkep bumi langit. Ya. Ya. Eko bumi duwi sawah. Nek bawa ki tangane ora nang mburi ngene lho. Mbok yo ben mong yo slagane dhewe lah penyanyimu ndek awan ya Samsung ngisini sini. Lah kae iki wong diceluk paget kok iso ngene. Makate ora adus ya cah mau. Ayo. Monggo Pak katon nembang lagune napa Mas. Nah. Senatian to tangkap bumi Mas Bagong. Nun. Mbak Yoga iki garwane Pak Dene jenengan. Kok Pak Dene jenengan sinten? Togok kae sing dembung kae. Oh, wis ngerti nek kowe dhewe kae. Mula aku ra wani nggodho. Wah, iya. Lah, kowe kok ya gelem iki katon apa to, Nduk? Ha mbiyen sing jodhoke kok ya. Apa dhewe iki pas mendem apa piye? Mendem mari, Mas. Ayo iki. Iki walah SD kelas 5 ya wis nembang. Nggih, tesih wangen to. Sing penting sekolah ditutuke ya. Iya. Pak D. Iya, iya, iya. Lah nek jejer aku lah ya, lho kaya mbayar njiko rapot putune. Ayo nembang. Baik. Iya. Prasetyanku tan kinggang sa rekma wah bojone bawa wah sing lanang buka ibuku wah lek arep ngandani aku oh hawa ayo wah wis lebon sesuk wis kecekel langsung. Orang ngono kae ngelingke cakepane bari iki ngono ngeling. Oh alah. Jenenge wong setia ya ngono kuwi lho. Iya. Lah aku ya kurang setia piye lho. Angger bojo nang ndi-ndi mesti tak gandeng tangane. Ap lunga nang mall ya tak gandeng tangane kurang setia piye. Ayo, mergo nek tak culke jiku ya apa-apa. Guys, tobat ngono kuwi. Enggak, Dik, Dik iki Dik sing cilik ya. Nggih. Iya. Hah, Dik cangkem. Mas Kang gemesake sinten nek laris biayi budaya lho pripun sikile iki gambari duwet barang kuwi kitek kitek kok kuku kok ireng
Lah iki nek wong wernane ya ngene iki kok ya. Oh iya iya. Utek-utek iki ten. Hah, tak kira duwet iki malah. Bagong iki kerane matane teko ngendi ndi yo. Saya matane Bagong e opo? Heran aku. Tak cilike sithik dilokke. Ayo nduk. Iya. Yakti pengen tak tambang warane apik cilik di bojo meneh sing lanang sing ben ora kerasan ngene ning omah. Lah kok iso urusane iki apa? Luput sithik bengok meneh. Dah minggat kena. Wis. Ya ora. Suarane apik ora terus njur nyuarani. Mboten. Iya. Ning didit none ambuh. Lestari. Ning kakungmu tan lila mesti sang dewi katon nglamlami ambabar wewangi semi kriwi andati krojokan eto pel wong legan golek momongan neng pinggiring gunawan. Ayo dek. Ya. Non. Kandek keprat krahita. Aku wis ora percaya. Ora percaya ya wis. Lambu enggak. Ana angel gonku muwo bawa di iramane ya apik kok. Oke malah ganggu, Bro. Makelingane lampu merah ya aku. Ha iya, ora apa-apa mung itu hasil. Ning dedet. Penting dedet nggih ta. Ning dedet iya, baku ku nduk. Lek dedet. Iya. Ya. Nyanyi pesinden. Nek perawane nyekle miki ketok. Piye? Penceng ae. Weh. Lah kok iso? Iya, gak samar nek tiba. Dadi nek sing di bojone oh santai. Ya. Sambung ing wanci ratri. Ana karyaku sata kapa gede pangarupamu sing gede pangapuramu kang mas papun siang sing
Dalu sampun katur Mak Cangik. Nggih, Mas Bageng. Nggih. Kae bagiane jenengan sing pinggir-pinggir kae. Sing iki jek-jek enek luru iki. Niku nggih diteke to? Lho lho lho. Tak kira nggih. Tak kira nggur iki duwe-duwe ning kene. Wah ya ora. Monggo Mbak katuran jumeneng ingkang jarine kanca Facebookan Mbak sapa? Mbak, monggo Mbak. Ampun cedhakep kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Iya. Monggo Mbak Yu. Putia, Putia. Ya, ya, jumeneng Putia di Sepati sa. Ya. Putia, nong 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 neng, nong nong. Kuwi aku wae. Aku yo mirip. Hati-hati, hati-hati, hati. Nunjang yo popo mana. Si pulang si poca batu walang maka lagu Cina dalu mbak
Sugeng dalu mbok dem. Nggih. Mbok gandeng. Mbok gandeng. Mbok gandeng. Iya. Nggih. Badhe nembang menapa Budi? Napa? Budi. Kuwi sepantarane jenengan kepara adi. Aku mbak sake putuku. Oh. Nggih. Langgam mawon, Cih. Langgam saged serakinan nggih saged monggo. Pun ndengah-ndengah. Pun sak kersane jenengan. Napa lagune Mbak Yu? Niki wau wonten pamundutan napa? Rengu, podang kuning ya, kan? Podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning durung diaturke, ya, Pak. Nadyan monggo podang kuning. Podang kuning. Mbok kula nyuwun wiraswara niku katuran. Ngadeg. Bawang ngono lho. Oh, bawang ya dibawani sikik mek. Iki ketuane wiraswara iki malah gur ngeslot. Ora ya. Kuwi lagi WA sing ning omah. Niku apa? Ampun di sengene niku pacar kula. Alah. Ampun sengene. Monggo sinten ingkang badhe bawa? Monggo mawon pertiga boleh. Ha nggih, monggo konten tiga. Rokoke selehke sik. Ben ora ngantuk ya, Mas. Iya. Ana Mas Adi Waluyo. Iya. Mas Pardi Tukul. Nggih. Lah sing tukul ki, Be. Ugi wonten Mbah Waluh ngene. Mbah Waluh. Kuwi Mas anu ya, Mas Jo Kluthuk ya kuwi ya. Nggih, Jo Kluthuk karo Jo Klitik. Ya, Mas. Eh, mangga. Mangga. Urut Nadyan. Oh alah. Nadyan muju timung beksi. Iki pomo diganti cakepane mesti dora matuk ya. Lah wae nek bawa nek jare nek basa dibasake iki ora apik. Pripun? Iki Nadyan wujud timung manuk ngene lho. Kuwi ngono. Ora oleh ngono. Mireng sing ripto ya malah. Go Mas. Wis. Agawe talining. Prongto. Koper sing kidul dhewe. Ya kok kidul dhewe? Kok kidul ora kuwi? Lah kunti to Mas. Ana ngendi? Lor. Koper sing lor dhewe. Alus manis. Alus manis. Alus manis tur merak ati. Allah. Nate Allah senggamu. Kok ngerti-ngerti ini? Ngerti. Kok ngerti-ngerti ini nek kuwi vokalis terbang ketok kok. Wes suwing. Ya. Oper. Wes suwing kan kula. Lana. Mas Bagong, Dun. Niku wong niku logate Betawi deles niku. Nggih, lah masalahe. Lah kecilik uripe teng Jakarta mang takok ira logate wis logat kono. Oh ngaten nggih nggih wede enggak ding enggak ding aku wis logat enggak ding enggak ding goleke gitu ya podang jejena anu Mas somben menah iki ketoke cagake miki kurang dhuwur nggih. Rodok dhuwur ki sithik mosok bawa kok dadak kaya. Mboten niku dasare nek nuwun sewu swantene nggih sae tak ya iso dibilang sae. Sae, sae. Ning sok lambene ning ndi ki miki sing di miki sok kala menjinge. Oh, ngaten. Mula kok bawa kok malah kan. Ayo. Iya. Engko Mas Tutuk. Sinten? Iba bunga ing a. Ding wiso wong telu bareng ha bareng kur lu roji nyaning biso dadi tombo pinter wiro
suara tertib. Kowe ora gawe cengkok dhewe-dhewe. Lah iya, tertib berarti blas ora nek blong-blongane. Nah. Blongane kok biasa. Pinter anak-anak. Dadi tombong ngono sing siji ya ngono. Iya. Eh, maka but ya. Iso awan neng omah wis ora krasa. Halo yo renang goleki sing tak sayang. Miber miber mbengkan pokoke ora krasa esok Ansor laras.
pamurutan wis padha diaturke Mas Bagong. Nggih, Mas Cangik. Nggih. Tak neruske lakon sikik wong lakone dawa ki ya sing disuwun sekaro panjenengane Mbak Tia ki lakone Wahyu Purbakayun. Ya, nggih. Mula ya kudu diteruske. Ya. Matur nuwun Mas Bagong, Mbak Gandeng. Nggih. Nyuwun pangapunten menawi kathah kalepatan ngladuhi ngatur anggenipun gegojekan wonten ing wekdal limbukan dalu punika. Dawa sami-sami boten sing lepak. Iya, nggih. Dherekaken sugeng kondur ngatos-atos. Apa mulih? Oh, tekan mangku goro-goro. Oh, ya tekan goro-goro. Padha kedagelan emi-emi. Apa wala ya sing gedhe padha. Pokoke pun nenggani panjenengan wis. Nggih, ya. Piyai kok jan. Terus kelakone, Nduk. Ya. Kirim patek kasih mak ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi kisih nonugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin yo tadiri ake tan samar pamoring sokma sinuk semaya winaya ngasa bisinim penteleng kalbu ambu kening parana talar len saking liap layap ing aluyup pindha pecating sumpahno sumusuping rasa jati ong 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 tan kawuso manjing wonten ing gumbes sanggan sang arum kena gandhaka capa sang regena padhari sing kuni ingkang awe sangjaring prasata kurawa pating gendandap pating pecicilan kaya maling letal